Hai nggih para sutresna tari jaranan Sendere Putra Kembar Sekawan sampun kita aturaken wonten ngarsa pansami nggih menika tasih sesarengan kalian paguyuban kita jaranan Campursari Sari Budaya Muda ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Mbah Wito ngoten nggih menika dalam rangka memperingati HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 saking lingkungan RW kalih Dusun BPan Desa Mbalirejo ngoten nggih HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 dengan moto bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju ngoten nggih Mas Mono nggih RJ channel menika tasih kasengkuyung dening guru audio profesional sound system yang cukup menggelegar ngoten ugi tidak lupa konco-konco YouTuber dari berbagai channel nggih Mas Wisnu wonten niki oh mboten wonten nggih sing apal aku Mas Mono RJ channel nggih niki saking Sari Budaya menika badhe nikahaken tari jaranan Jawa bapak-bapak menika dari unsur RT RW nah, ya. Mungkin juga ada dari bapak perangkat desa mungkin ngoten nggih bapak Lin Mas kira-kira ya enek ngoten pun siap niki jaranane Jawa sampun langsung kemawon monggo kita pirsani tari jaranan Jawa sesarengan kalian jaranan Campursari Sari Budaya Muda. Nalika semono kowe tansah tak cukupi panjalukmu kabeh bisa tak turuti omah mesti ora sepi godha ning kasunyatane ora kuat coba nggonmu njaluk pegat ya kene wis keturutan sing kok kira golek bojo kuwi gampang mergo urip buta marem buta ayem bareng rapi maneh mung congkrah ora tentrem penak karo aku to timbang karo dheweke kowe kurang trimo gandeng priya siji penak jaman aku to timbang jaman dheweke mula wong tresno aja dianggep sepele jaman aku mbiyen arep mangan ora bingung jaman aku mbiyen gen anggenmu gelang kalung
kowe cerita ngelone urip rekoso bojomu saiki ora mikir keluarga. Ayo jok ini tang ditokke yo. Ya, selebine kowe selebine yo. Ayo cok, ampun suwi-suwi. Ayo karo ngenteni memane diaturke Nduk Lucy, Nduk Susi.
Sembodo yen sinabot mandekane bumi Indonesia wek nyotat datan wike ambing kas sekaing rubeda candrane sinatria kang pinunjul dadiya tulodo dipja wirya wicaksana prasaja tulus tan angkara sukma aruming jagat tansah anggondo sak mangsa-mangsa kembang rerengganing nungsa datan aking nadyan ing mangsa ketiga Bung Karno tinggal asma ora tegas wis ilang muspra diwulangi kebak makna dudu sepah kang tanpa guna biyen mula pancen aku sing tak sayang ra bakal luntur tresnamu ra bakal ilang nyatane saiki wis beda atiku mung digawe gelo dek biyen mula aku wis nate kandha najan to seneng mbok yo eling keluarga rangguku nasu malah ngelih nganti seprene ora mulih ra tau mulih saiki ra tau mulih apa wis lali ning saben wis oleh ganti ra tau mulih saiki ra tau mulih apa wis tega saiki ra gelem kandha rina lan wengi nggonku sabar angenteni enggal lilih gelem bali gelem mulih tak tunggu aja gampang nesu aku isih tresno sliramu
Ayo Mas Bambang, Pak Budi, semangat. Wayah wengi kae sing tak rasa anget tresnamu kumbang tanpa pepindhan tentrem rasaning tias kepranan kahanan wayah wengi kae sing tak krungu kidunge atimu larase kidung tresno hang lelipur urip sing sasat wis suwo ing pinggiring paturon aku sesendenan lungguh ing sandingmu sidem tanpa pangucap nanging panyawanmu ngawe awe ati wayah wengi kae sing tak gendha aruming ragamu pinarung samirana lan kekesing wengi ing kutha Trenggalek ing pinggiring paturon aku sesendenan lungguh ing sandingmu sirep tanpa pangucap nanging panyawanmu ngawe awe ati wayah wengi kae sing tak gendha aruming ragamu pinarung samirana lan kekesing wengi ing kutha Trenggalek ayo ayo le awas awas lo ayo Bagas lek ayo
Ayo le. Ho ho ho. Haha. Yuk yuk yuk. Asli loh. Kancur tukul ing pinggir sumur kudu jujur yen to kepengin luhur kembang menur den sebar awur-awur aja mung udur yen pengin urip makmur kembang aren tukul ing alas jaten aja dawen yen to kepengin kajen kembang mawar gandane ambar-ambar aja kesasar milik barang gumebyar kembang cipir gedhange pating sluwir mlipar-mlipir arepku niat mampir abang-abang gandane ora wangi tak timbang-timbang jebule ora wani kembang mati putih gandane wangi ngati-ati aja nyidrani janji jeruk urut kecut dirubung semut nek pancen sumput kula sembarang manut
masuk neng kali gawa pancingan wong lali ora kelingan yen lali ora kelingan aduh dek aku sing luput jopi cara prengat prengut wong ayu dadi semrawut sosor bebek disosor meri salahku dewek molon disori besok dak lagi-lagi ayo Mbak Ayen gendalu yen tak rasa ati iki raku wawa gonku nandang tresno saben dina merga nyawang sliramu kang tansah anggodo ati pancen iki kahananku rekoso raga tuk gayuh sliramu ning biyen kowe kandha yen tresna pengen urip karo aku kebangetan kowe nimas rapi sonjo kejanji dek wingi sajroning sarawungan nyatane isih kagodha liyane wes ya wes tak sanggane lara iki aku sing ngrasane senajan sliramu ra tresna nyatane kangenku tanpa umpama kebangetan kowe nimas rapi sonjo kejanji dek wingi sajroning sarawungan nyatane isih kagodha liyane wes ya wes tak sanggane lara iki aku sing ngrasane senajan sliramu ra tresna nyatane kangenku tanpa umpama
Hahaha. Yuk, yuk, yuk. Yuk, ah. Yuk, yuk, yuk. Eh. Yuk Mbak Tika, ke Wedang Kuning Mbak Tika. Ya. Yo kudune yo ngombe dhisik. Aja dawa-dawa iki. Mas Bambang kringete kaya ngono lho. Sing kuat rasanya Pak Budi karo Mas Bambang tok iki rasane. Pak Budi pelatih senam soalnya. Gawe di orang nang ditulungi selak gobias ya. Lek gobiasnya ora apa-apa, keleke lho.
Minyak serimpi iki gantine saos. Gantine saos minyak serimpi.
ya yo ya ayo ger karena Pak Budi sing gambu ibuke lah jane kudune iki sing gambu iki. Ayo Bu, gambono Bu. Ayo. Sitok iki karek siji ya. Ayo kene. Ayo. Neng kene awane sumuk panas aku celak ora kuat iki ya. Ayo ger manuk totak untapke saka papan kene ya. Ya Oke, luar biasa, kasih tepuk tangan untuk bapak-bapak. Wah, dan dereng ngantuk nggih Bu, nggih Pak, nggih.